Tarik. Ingkang mampat PKP kalawan kang sampun kinarida dening yang widi saking wali Allah doking zaman iku makan isun aminda saking kita ulah satol mampai karena amri jari Ceritaning Said Abdul Qadir Jailan kalawan nyatakeun ing kamulyanane ing dalam menjaman iku saking sakaprawali kalawan pirang-pirang jero kita ikut carita ingkang manfaat kang nyaga sakelakotannya lanya gadol lan nambir kakang mareng bansir lan ngagabakan maring tongan ya maka son toto ring sakit ceritane ikut samdol kondiran jalani dangge kang dari putra soli luhung abu soli ke putra Musa punika kasih dening hadago sanang kasih dening abi-abila abi-abila nangga punika kasuno dening ya kasih dening wasta Muhammad kasuno dening Daud ingkang wasa Daud kaputra dening Musa kekasih Musa iku kapok